wong mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur nem. Pucuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trimo mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, ora ujar ora kaul. Najan durung ngerti dalane, aku munggah neng kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuhan kok ora kelakon ki, dewane sing ora adil mar. Kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ta Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi? Resik. Kuwi bakale nuwuhake kesehataning raga lan jiwa. Heeh. Nah iki arep tak jak ayo to. Padukan pring apus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyup. Merga lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki wis arep entek ngono. Mula jagat iki ketok oleh panas banget ki merga wit-witan wis ora ana. Ha iki merga lapisan ozon ki wis menipis. Ozon ki apa, Gong? Sirup. Kae orson. Wah, lah kok iso omong kok radong. Ozon iki apa to? Ozon iki apa? Ozon ninga pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Mantap, Pak? Wis. Mbah perkara bener Pak Luput. Sing penting aku iso ndelaske ya, Pak. Ha iki arep tak bangun. Heeh. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku mbangun fisik ana ing desa pring apus iki wis kelakon, apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong. Merga jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa pring apus sing ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha ta, Pak? Iya, anjreng kang gosek. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hunjrah. Ya apa ya, Pak? Kosike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Iki ngene. Rawuhe bapak nolo gareng karo Bak Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak? Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kosek sing dadi pangareping desa pring apus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku. Ha kowe bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa pring apus. Awi jenenge kowe iki bangun desamu ning nyengsarake sedulurmu. Luwih becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nek ngono ta? Montormu Yamaha Dirimae didol. Aja kae nggo golek ramban ngalor ngidul le. Nggo makani wedhus e ora. Wedhuse didol sisan. Dadak arkoso golek ramban. Terus trontongmu didol. Ah, cuma moh ae dienggo golek wedi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Ha iki aku nyuwun penganu apa iga pretekle Bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakke iki bisa kelakon. Heeh. Ning aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku. Aku pengarepe darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Sik nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sapa? Sapa? Kowe iki rak ndek bendara to?
Ndara Pandhawa, Ndara sinuwun Darawati, sinuwun Mandura, pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik, luwih-luwih kowe nganggo soposral. Apa Pak? Soposral. Mari ra jegose nel. Proposal ya goblok. Proposal. Ah, daturke ndara-ndara. Heh. Mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa. Aku izin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku. Aku mau aku. Lakon lan orane nggonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus? Bojoku pek tukunen terus. Nek carane ngenten menika kula mah lara ati kula. Ora ditanyal-tanyalke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Hendra ingkang nah iki Puspitarum. Piye? Aku kudu golek srana nendi wis, Pak. Bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu iki wis wiwit gotong royong. Ngecake semen 3 kae. Wis nek semen 3 ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene ki ya sedia 150 sak ngono apa piye 200 sak. Sing go tuku gundulmu ye. Malah nesu to ora diomong kok malah nesu ora. Amen 3 e. Oh, kuwi adol pit. Ya piye gong piye dralaku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng, aku ya wong ra duwe, bapak ki ya wong ra duwe. Apa kowe tegel? Bapak adol apa-apa supaya penjangkane anake kelakon. Tegel. Oh, laitan. Aku ki wong tegelan kok. Santai aku. Ning ya mesakno bapak. Wah, wis pusing aku to. Apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti. Para sederek-sederek kula dusun pring apa sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok itu. Oh iya. Balok wakayu rumasamu. Kan wae tak gaweke teh tanpa gula ya sanane. Ning sing arep dienggo srana bangun apa coba? Heeh. Monggo mbutuhke werna-werna pojok kae wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi sing wis umum kuwi. Oh. Mengkari ngedekke, mengkari golek wesi. Woe. Aku iki nyolong entuk loro e. Wong arep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis apa-apa to sing penting ora dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong nek dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya. Lah terus arep kepiye? Piye men? Ra meneng wae ora mencap-mencep kowe. Aku dhewe mgagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa iki aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayo wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi, engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok, ora ana nyatane. Ngendi sing arep ngecor dalan, endi sing arep gawe WC umum, endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ayo coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku ki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel, ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi adikku ki melu susah.
mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon kowe wirang apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar. Heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora mung mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Oh, iki wis tuwa ning uteke kaya bayi. Heeh, ngresuk nek ngombe iki aku jale, Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso dicape, Pak. Cerewet. Bathukmu Mantrabya. Kandhani kok mesti sembrono. Hah? Mumpung saiki durung nglakon, kawula prengapus desamu kene kelumpukna. Kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek Dana Prabaya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kowe ngecor. Maksude wektune dundur piye? Njaluk wektu 3 sasi 4 sasi supaya iso klakon. Ning apa sing tok janjekke aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur. Mergo aku percaya penggalih kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur, tok tekati, kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung ora urung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Pekarangan aku ora tuku kok. Mengentuk tinggalan kok didol ora masalah. Wis payu Pak. Lah rak tenan to. Badut tenan kok. Iki mengkari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk, piye lho iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk 3 dina kas iki payu. Mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Pancen setan kan. Kuwi apike dikapake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak ya betah-betahe ngopeni. Mula unduren, diundur. Ngono. Njaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke dhuwitmu. Isin aku, Pak. Wis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eneng tenda cilik mau kae. Kae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Heeh. Lek nyampur ya gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Wis iki membengkak meneh malahan. Nyewa molen. Ayo kuwi. Tukoke wae cah cukup kok. Wah. Sing isine nanas apa gedang. Ayo molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas ki nggo giling apa? Giling mripatmu ki apa piye? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Ngene wae, Pak. Bagong ki anake bapak. Iya. Bagong ki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku ki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi mung lair tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong kuwi meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semar. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe, Gong. Ora sembrono lho, Gong. Bapak ki wis ngendika, tur aku iki wis ngerti sapa jatine kowe. Bapak ki wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Bapak tak takoni, Pak, Bagong nek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak ki wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk.
Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho, Gong. Aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa ngleksanake nggonmu mbangun desa, wis cukup diundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng, truk, mar. Aku arep ngomong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa pring ngapus isen. Monggo tumrap Bagong aku mbangane isen luwung mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur nem. Tuthuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trimo mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, ora ujar ora kaul, najan ndro ngerti dalane. Aku munggah ning kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuhan kok ora kelakon ki, dewane sing ora adil, Mar. Mong nek dikandhane ora nggugu ya wis kaya ngono kuwi. Bareng Bagong muni aku trimo mati munggah ning kayangan, gugat ning kayangan Warataya. Iwang Pikulun Bathara Guru Tru. Mbah Bagong ngandhan-kandhanane ngeyel. Ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak. Iya ya muga-muga iso dirembuk. Kono wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Ya diantran. Karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer tok petok iki Bathara Guru ya nyok. Weh lho kok yaene lagi menyang murid eleng ngenteni ra ya cilaka to. Wedhus kuwi Bathara Guru dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Praga. Kulon Praga ngendi ajare Sri Kayangan. Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok Cak piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manik Maya. Ya Jatimurti kuwi adine bapak. Wah, selamat Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya terus. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Hong bilahing. Lho malah janturan. Awigna mastu namat sidam. Bagong halus banget. Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Pak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti ulun. Engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ene tak andani ngene. Basa dewa, kuwi nek ngarani aku ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki ulun, kowe kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong dalem ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibut telu ya ora masalah. Pak, kowe iki wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa, Guru?
Kula ingkang sowan Kakang. Iya, iya. Slamet tekamu. Basa Mil. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kuwi iki guru adikku. Slamet tekamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambi kala. Kula ngaturaken bekti Kakang. Ya tak tampa, tak tampa. Bekti kula pukulun. Dari Bathara Guru kok pukulun. Bathara pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Ngapa? Kowe laku grup kita. Ya, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya, Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, gareng ki curang kuwi. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif. Bagong. Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun praptana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kelawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau boten sanes kejawi namung Bagong, putranipun Kyai Semar, Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayiwangan nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud lare inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar tinimbang nala garing menapa dene Petruk. Mila sakmangke wangsul wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi. Kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Atenan idu dadi geni do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas. Maksude idu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono to. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi dados ning kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayiwanganipun klebet Suralaya horeg rungkat bali martiyu kundha. Nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa ing mekaten Kakang kula nuwun sewu. Boten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya namung Kakang kedahipun nglenggana dhateng kalepatanipun Bagong. Mila dinten sakmangke kula piyambak boten utusan dhateng sinten-sinten
namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong sakmangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayiwangan satemah rengat bali martyu kundha manik Kakang Semar pidana merga nggone wis keladuk wani nibakake sumpah Jaya Guru ene ana pangapura ngapa to Pak aku arep dijak nang ndi ya Pak kowe arep digawa ning kayangan alhamdulillah cah kae radong kok ya kowe kok malah alhamdulillah ki apa wae lah arang-arang wong sing ngerti kayangan ki pukulan kula sagah dipun beto wonten kayangan kok tapuk sandal cangkemmu ngapa ya Pak ngapa ya Pak kok ngapa ya Pak terucat ngapa ya Pak kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun aku ra elek-elek karo kowe to lho edan sumpahku tekan kayangan Pak nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok aku wis ngandani karo kowe ucapmu iki padha karo ucape Semar mula nek ngucap ngati-ati kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka asik aku ora ngadus dasare Pak wah jan bocah iki Candra Dimuka ki apa le Candra Dimuka ya apa Candra Dimuka ki neraka waduh ngapa salahku kowe sumpah kuwi mau ame sumpah kok mesa sumpah Bagong kok gawe geger kayangan Bagong pripun mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe weh lah ya moh yen kita ora gelem kita bakal ulun ruda paripeksa jalanan prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sak kathahing para durandara para jawata ingkang bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalila dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya kosek adile wong luput ki njaluk ngapura mongko sing njaluk ngapura ora anakku sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng nggonmu kepengin boyong karo Bagong saiki ngene wae gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora aku tak nanting karo anakku Bagong pripun Pak nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora sago ora engko nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora ora Pak bagus nek kowe ora sago tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru kira-kira kowe piye ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso kecekel tukang mancing dinggo umpan ora tekan gone kanggo ngwaton ngomong wae cacing kepidak menungso ki ngolet butuh bales Pak aku ki menungso kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek nganti aku arep digawa ning kayangan aku ora sudi Pak aku moh nek aku dinikah Bathara Guru kowe krungu dhewe to Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan mula gandeng Bagong ora gelem aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku mrai ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen ming merga mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus ning jane Semar iso maca legetaning atimu aku wis iso maca
kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil, ora duwe hak tumraping kayangan. Ning merga saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Hah? Betara guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badranaya kowe. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, merga aku ijik urip ana ing Janaloka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak mbibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah hatimu, seneng pikirmu merga kala mangsa kowe jangka patine Semar, bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetaning atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala Dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kuwi? Pinter ya Semari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki iso dimbalikke dienggo menerjang. Mbok ora usah omong kok aku sesuk mangkel lho omonganmu. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur tur waton njeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala Dewa. Lah tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi to. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku, mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bisa jangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso nglindhengke mestakane Semar. Waton kowe iso nglindhengke sirahe Semar kakangmu iki, boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali rismanipun Ora Bagong Kakang Semar. Matur nuwun, Pak. Mbah nuwun, Pak, sembah nuwun. Nek mboten wonten Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki anu Pak, bebasan napa jenenge?
Apa terus jenenge terus? Apa? Lho apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Tegese ngene, Pak. Bathara guru nek iso kalah jaluki Probaya nggo mbangun desa. Ngoten, Pak. Setuju to, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilairke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis engko gampang nek Bathara guru engko kalah karo aku, tak jaluki Probayane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ha ora jenenge wis urek to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonamu ora. Ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu engko ora bain-bain para dewa. Ya, nggih. Tak dilat mbun-bunamu, kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang. Bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani? Nggih, ngestakaken dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah, maknyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Gleleng engko aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Ibuku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak aku mer. Eno. Lara dikai aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan soalé ngoten. Kula mboten lega ra sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepo, kula nyuwun dipun dilat. Supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin? Iki anakmu apa? Iki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Engko mbok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo iki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nun, bathuk. Oh nggih. Lali kula. Nyun pangapunten Bapak Semar nggih bathuk. Nah, ngono bungkuk ora. Ngene wae Mer. Ya saiki dijajal kadegdayane. Bapak ana menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mer. Kowe kok kumo wani ora. Kegedung kermu. Wong penyanyi kula niku kalian bapak menika sampun kados anak dhewe. Amun de panyongkra buwon sing mboten.
niki ming demi keamanan supaya mangken wonten dewa sing mlebu wonten ing Bale Wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi. Kula wusu. Oh, bojomu iki anu apa mbiyen olahragawan pencak silat to? Heeh.